Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lidinihilladzi akmalahu wartadha. Wassalatu wassalamu ala nabiyyihi sayyidina Muhammadin alladzi ijtaba min khalqihi wastafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitil kiram wa thumma ila hadrati musannif hadzal kitab al fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kitab Thaqaiqul Akhbar halaman 15 baris tiga saking inggil. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi'asrarihi fid dharain. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Al-babu tawiki kubab. Atsalitsu kang kaping telu iku fi dzikril malaikati. Tetep ing dalem nutur utawa nerangaken malaikat. I'lam marwasira annallaha ta'ala. Ing setuhune Gusti Allah taala iku khalaqa. Wus ndadekaken utawa nitahaken sapa Allah al malaikata ing malaikat al kirama kang mulya-mulya al arba'a kang papat rupane Israfilah malaikat Israfil alaihi salam wa Mikail lan malaikat Mikail alaihi salam wa Jabra'il lan malaikat Jibril alaihi salam wa Izra'il lan malaikat Izrail alaihi salam wa ja'ala lan wus ndadekaken sapa Allah fi aidihim ing dalem kekuasaane malaikatal kiramal arba ndadekno umurul khalaiki ing pira-pira perkarane pira-pira makhluk wa tadbirul alami lan ngatur alam kullihi ya sekabiane alam. Bab sing kaping 3 niki jelasaken malaikat. Dawane Kyai Musannef i'lam annallaha ta'ala khalaqal malaikatal kiramal arba'a. Warwa seliramu sakta menegusi Allah niku nyipta akan malaikat sing mulya-mulya sing katae wonten sekawan. Malaikat sekawan niku sinten mawon? Setunggal malaikat Israfil, kaping kalih malaikat Mikail, kaping tiga malaikat Jabrail utawa Jibril, kaping sekawan malaikat Izrail alaihi musallam.
Lajeng sedaya urusan-urusane makhluk ugi ngatur sedaya alam saisine niki dipasrahaken Gusti Allah dateng sekawan malaikat kala wau. Lha napa Gusti Allah mboten mampu ngatur kabeh urusane makhluk, ngatur kabeh alam saisine nggih mampu. Cuman Gusti Allah niku kersane ngonten damel malaikat, terus akhire malaikat niku diparingi itu tugas. Niku ndodohno kuasane Gusti Allah. Nggih Gusti Allah mampu damel malaikat. Nggih sing akhire malaikat niku diparingi tugas kali Gusti Allah. Sedaya urusane para makhluk ugi ngatur sedayane alam saisine. Niku ndodono nek Gusti Allah kuwasa. Wa ja'ala lan dadiaken sapa Allah Jibril ing malaikat Jibril alaihi salam. Sahibal wahyi ingkang anduweni wahyu warisalati lan utusan. Malaikat Jibril niki dipasrahi kali Gusti Allah bagian ngeteraken wahyu kali risalah. Dadi sedaya rasul, sedaya nabi niki sing ngedoaken wahyu, sing maringaken wahyu ni Allah dateng para nabi, para rasul kala wau niku yakni malaikat Jibril. Wa Mikail lan ing malaikat Mikail alaihi salam sahibal amtori ingkang anduweni pira-pira udan wal arzaki lan pira-pira rizki. Lajeng malaikat Mikail niki ditugasi kali Gusti Allah bagian ngatur udan, bagian ngatur rizki. Dadi urusan udan, urusan rizki niki sing ngatur malaikat Mikail. Wa Izrail lan ing malaikat Izrail alaihi salam sahiba qabdil arwahi ingkang anduweni njabut pira-pira roh. Lajeng malaikat Izrail dipasrahi kali Gusti Allah bagian njabut sedaya roh. Nggih, rohe makhluk sing kagungan roh niki sing bagian njabut roh niku yakni malaikat Izrail. Wa Israfil lan ing malaikat Israfil alaihi salam sahibal qarni ingkang anduweni semprong utawa trompet sangkakala yakni negesi sapa Kiai Musannif As-Sura ing semprong. Lajeng malaikat Israfil ditugasi Gusti Allah bagian napa nyebul trompet sangkakala. Cuman ngantos sakniki trompet niku tasik dereng disebul. Nggih, dadi sedaya niku pun tugas malaikat Israfil niki sing tasik dereng. Nggih, soalé tugase niku dereng angsal perintah, dereng angsal mandat saking ngarsane Gusti Allah. Kapan trompet niki disebul? Nggih, ngentosi perintah Gusti Allah. Nggih. Ya gak kathik saya tak coba esek trompet, wah bahaya. Ini adik malaikat Israfil niki adik nyoba ngonten niku. Nggih, mundak rusak. Nggih, mergo kekuatane alam saisine kabeh niki diwehno malaikat Israfil kabeh. Dadi begitu trompet disebul bauyar pun niki. Nggih ajur kabeh. Kala dawuh sapa Abdullah ibn Abbasin, sahabat Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Dawuhne sahabat Abdullah ibn Abbas, inna Israfila satuhune malaikat Israfil alaihi salam. Iku sa'ala nate nyuwun sapa malaikat Israfil Allah taala ing Gusti Allah taala. Nyuwun ayyutia ing yen to aweh sapa Allah. Hu ing malaikat Israfil quwata sab'i samawatin ing kekuatane pitu pira-pira langit fa'ata mongko nuli aweh
utawa maringi sapa Allahu ing malaikat Israfil. Berdasarkan riwayat saking sahabat Abdullah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, malaikat Israfil niku natos nyuwun dhateng Allah supados diparingi kekuatan tujuh langit. Malaikat Israfil nyuwun dhateng Allah, ya Allah kula niki panjenengan paringi kekuatan tujuh langit. Fa'atahu, lajeng diparingi kali Gusti Allah malaikat Israfil niku kekuatane tujuh langit. Terus male wa quwata sab'i aradina, lan ing kekuatane pitu pira-pira bumi. Fa'ata mongko nuli aweh sapa Allahu ing Israfil. Lajeng nyuwun male kekuatan tujuh bumi. Nggih diwenehi kali Gusti Allah. Wa quwata riyahi, lan ing kekuatane pira-pira angin. Fa'ata mongko nuli maringi sapa Allahu ing malaikat Israfil. Malaikat Israfil nyuwun malih supados diparingi kekuatane sedaya angin. Angin cilik, angin gedhe. Nggih, niki diparingaken sedaya dhateng malaikat Israfil. Wa quwatal jibali, lan ing kekuatane pira-pira gunung. Fa'ata mongko nuli maringi sapa Allahu ing malaikat Israfil. Mantun diparingi kekuatane sedaya angin, malaikat Israfil jek nyuwun malih. Kula njenengan paringi kekuatan sedaya gunung sing wonten dhuwure bumi Gusti. Fa'atahu, lajeng diparingi kali Gusti Allah. Wa quwata tsaqalaini, lan ing kekuatane jin lan manungsa. Fa'ata mongko nuli paringi sapa Allahu ing malaikat Israfil. Tasik nyuwun malih kula panjenengan paringi kekuatane jin lan seduwayane manungsa. Nggih, dituruti kali Gusti Allah malaikat Israfil diparingi kekuatane seduwaya jin manungsa. Dadi cara jin dikelompokno dadi siji, manungsa dikelompokno dadi siji, niki sedaya kekuatane diparingaken Allah dhateng malaikat Israfil. Wa quwata sibai, lan ing kuwate satu galak. Satu galak niku hewan buas. Fa'ata mongko nuli aweh sapa Allahu ing malaikat Israfil. Tasik nyuwun malih kula niki panjenengan paringi kekuatane hewan buas sedaya sing wonten dhuwure bumi. Lho ngoten niku nggih dituruti kali Allah diparingi kekuatane sedaya hewan buas sing wonten dhuwure bumi. Nggih, begitu kuat malaikat Israfil niku. Mergo sedaya kekuatane alam saisine niku diwenehno Allah dhateng malaikat Israfil. Ya kudu rusa. Wong bagian nyebul trompet e. Makane besok trompet niku nek karek disebul malaikat Israfil bauyar kabeh pun. Rusak kabeh, langit rusak, bumi rusak. Gunung ngajur kabeh pun rusak pun. Nggih, makane ngantek sakniki kita sik dereng disebul malaikat Israfil, ya nggih mboten wonten nyebul nek mboten diperintah kali Gusti Allah. Mergo nek disebul kiamat pun. Pun terus wa min tahti qadamaihi. Niki njenengan kersane semerat. Ya apa ya gambarane malaikat Israfil iku. Wa min tahti qadamaihi, lan iku tetep saking ngisore delamaan kalih ni malaikat Israfil. Ila roksihi tumeka marang sirai malaikat Israfil syu'urun utawi pira-pira rambut. Wa afwahun lan pira-pira cangkem. Wa alsanun lan pira-pira lesan. Mughtatun kang den tutup apa se kabeh mau. Bil hujubi kelawan piro-piro aling-aling. Yusabihu halimoco tasbih sapa malaikat Israfil Allah Ta'ala ing Gusti Allah Ta'ala. Bikul lilisanin kelawan saben-saben lisan. Bi alfilughatin kelawan sewu bahasa. Wujute malaikat Israfil ket mulai delamaan kalene munggah tutuk sirah. Niki rambut tok isine. Ini rambut tok. Mantoniku setiap rambut
temriku kuwata cangkeme. Okay. Setiap cangkem temriku wonten ilat ilate. Sedoyo niku ditutup kali Gusti Allah. Nggih, dihijab kali Gusti Allah. Kok umpama mboten dihijab kula jenengan saged ningali malaikat Israfil, tapi langsung mati dadak. Nggih, medhekno. Wujude malaikat niku medhek, medhekno. Nggih, niku wujude malaikat sinten? Malaikat Israfil. Lah setiap mulut sing wonten awake malaikat Israfil niku bertasbih dhateng Gusti Allah. Setiap lesan nggih, setiap lesan, setiap mulut niku bertasbih dengan 1000 bahasa. Lho, berarti malaikat Israfil niku nguasai bahasa nggih. Wong oleh maca tasbih mawon dengan 1000 bahasa, mboten bahasa Arab tok. Ya bahasa Jawa, ya bahasa Madura, ya bahasa Inggris, ya bahasa Spanyol, wis barang bahasa. Pokoke 1000 bahasa. Nggih, niku malaikat Israfil. Dadi gak tau les bahasa niku malaikat Israfil nguasai 1000 bahasa. Wa yakhluqu lan dadiaken sapa Allah taala Gusti Allah taala. Min nafsihi saking awake malaikat Israfil. Dadekno alfa alfi malaken ing sak juta malaikat yusabihuna maca tasbih sapa se alfa alfi malak Allaha ing Gusti Allah ila yaumil kiamati tumeka marang dina kiamat wahum utawi alfa alfi malaken iku al muqarrabuna pira-pira malaikat kang den parakaken kabeh indallahi taala ing dalem ngarsane Gusti Allah taala wa hamalatil arsy lan malaikat kang mikul aras wal kiramu lan pira-pira malaikat kang mulya al katibuna kang nyatet-nyatet kabeh wa hum utawi alfu alfi malakin iku ala surati Israfila tetep ing ngatasi rupane malaikat Israfil alaihi salam. Pun lajeng Gusti Allah niki nyiptakaken saking awake malaikat Israfil cara ngonten dipecah rogone jisime malaikat Israfil niki. Dipecah dados sak juta. Nggih, dadi digandakan malaikat Israfil niku katae 1 juta malaikat. Dadi awake nggih jisime malaikat Israfil iki dipecah malih kali Gusti Allah dadi 1 juta malaikat. Nggih. Terus 1 juta malaikat niki bertasbih kali Gusti Allah ngantek sakniki. Nggih, ngantek kapan? Ngantek dina kiamat mboten leren-leren oleh maca tasbih nang Gusti Allah. Lah 1 juta malaikat niku malaikat sinten mawon? 1 malaikat al-muqarrabun. Malaikat sing parek-parek kali Gusti Allah. Terus nomor kali malaikat sing mikul aras. Dadi aras niku dipikul kali malaikat. Terus nomor 3 malaikat kiramul katibun. Ini ki kabeh rupane wujute malaikat Israfil. Nggih, dadi persis malaikat Israfil. Nggih, wujute malaikat malaikat 1 juta kala wau. Dadi tugase napa? Tugase mung maca tasbih tok. Nggih, ngantek tumekane dina kiamat. Dadi malaikat muqarrabun, malaikat sing mikul aras, malaikat kiramul katibun niku kabeh diciptakno kali Gusti Allah sangka awake malaikat Israfil. Makane wujute nggih persis malaikat Israfil. Wayan duru lan ningali sapa Israfilu malaikat Israfil alaihi salam. Kulayamin ing dalem saben-saben dina walailatin lan ing dalem sewengi. Thalatha marratin kelawan 3 pira-pira ambalan ningali ila jahannam marang neraka jahannam. Wayatadarrau
lan DP-DP sapa malaikat Israel faya beki mongko nuli nangis sapa malaikat Israfil wayadzubulan lemes sapa malaikat Israfil wayasirulan dadi sapa malaikat Israfil iku kawitril kausi kaya taline gendewa waya bekilan mular sapa malaikat Israfil bukaan kelawan mular sadidan kang banget. Dipun terangaken malaikat Israfil niku sedinten sedalu bendawa winten niku ningali neraka jahanam ping 3. Nek empun malaikat Israfil niku ningali jahanam neraka jahanam terus ndepe-ndepe teng Gusti Allah. Ya Allah, neraka jahanam niku kaya ngonten tibake rupane. Nggih. Ya napa niku menungso umpamane ngonten nek disiksa wonten lebete jahanam. Wong jahanam kaya ngonten. Ngonten niku terus malaikat Israfil niki mular. Nganti awake lemes. Mboten gadah daya kekuatan babar pindah ningali jahanam niku. Sakol langsung awak ilem lemes, bahkan langsung dadi cilik koyok taline busur panah niku, gak koyok taline gendewo. Manto niku mular oleh mular niku nemen oleh mular, geru oleh mular, ningali neraka jahanam. Saking nemeni oleh mular malaikat Israfil, gak laula annallaha ta'ala. Lamunoto ora sak temene Gusti Allah Ta'ala iku yamna nyegah sapa Allah. Nyegadumu abukaihi ing nangise. Ing luwe nangise malaikat Israfil. Lam talaat mongko yekti ngebaki apa sedumu al ardo ing bumi bidumu ihi kelawan pira-pira luwe malaikat Israfil. Fasorat mongko dadi apa sedumu iku katufani Nuhin kaya banjir bandange Nabi Nuh alaihi salam. Nangisin malaikat Israfil saking wedine ndelok neraka jahanam, saking sereme ndelok neraka jahanam, ngantek luwe niku ndrodos mboten karu-karuan. Kok umpama mboten di napa mboten dicegah kali Allah, boten dimpet kali Gusti Allah luwe malaikat Israfil. Bumi niki dadi banjir bandang. Kelem bendina bumi niki. Kedrodosan luwe malaikat Israfil. Niku malaikat Israfil delok jahanam niku awake langsung lemes. Boten duwe kekuatan babar pindah. Nangis geru-geru. Nggih niku malah malaikat dada sing menungso gak patek wedi belas karo neraka jahanam. Niku bendinten malaikat Israfil sedinten sedalu niku ningali neraka jahanam ping 3. Nggih. Wa min adzamihi lan iku tetep sengah saking gedhie malaikat Israfil annahu tawistune kelakon iku la subat lamun den soaken apa jami'u miyahil bihari sekabiane piro-piro banyune piro-piro segoro wal anhari lan piro-piro bengawan disokno ala roksihi ing atasi sirai malaikat Israfil ma wakoa mongkora tumi beminha saking miyahil bihar opo kotroton sak tetes alal ardi ing atasi duwur bumi saking gedene wujude malaikat Israfil. Dipun terangaken kok umpama kuwabe banyune segara sing ana donya niki diimbuhi banyune kali sak donya niki disokno nang dhukure sirahe malaikat Israfil sak tetes saya gak netes. Padahal segara niku sakmono luas-luase berapa juta kubik banyu niku. Nggih, berapa triliun kubik umpamane dilompokno dadi siji. Cek diimbuhi banyu kali sak donya.
disokno nang dhuwure sirahe malaikat Israfil. Saking gedene malaikat, sak tetes mawon mboten netes. Lho, berarti malaikat Israfil niku gawet dhek, nggih. Lah dapak gak gedhe, dapak gak rusak. Nyebul sangkakala. Ya gak rusak alam iki. Nggih, saking gedene saking rusone kok umpama malaikat Israfil niki nyebul trompet, alam raya sak isine niki bawiar pun rusak. Bon niku malaikat Israfil. Bon sakniki ganti malaikat Mikail. Nggih, masih gak ro wujude niku jenengan cek ro sifat-sifat sifat-sifate. Terus kan jenengan bayangno nggih ya. Faslun ay hadza faslun tegese utawi iki kono fasal suwiji. Wa amma Mikail lan ana pun utawi malaikat Mikail alaihi salam. Iku fakhalaka mongko nuli ndadekaken hu ing malaikat Mikail. Sapa Allahu Ta'ala Gusti Allah Ta'ala ba'da Israfil ing dalem sause malaikat Israfil alaihi salam. Bi khamsati mi'ati amin kelawan kacek 500 taun. Malaikat Mikail niku diciptakaken kali Gusti Allah sak ba'dane malaikat Israfil. Oh berarti dhisik malaikat Israfil nggih. Dadi mantun Gusti Allah nyiptakaken malaikat Israfil, baru Gusti Allah nyiptakaken malaikat Mikail terpaut 500 taun. Nggih. Dadi tuwek malaikat Israfil ambek malaikat Mikail. Iki jenengan eling-eling gawe badhean. Kon tak badhe ya. Malaikat Mikail ambek malaikat Israfil iku tuwek endi? Tuwek pundi? Malaikat Israfil. Kon kok ro nek tuwek malaikat Israfil ngaji ya aku we. Wa min ra'sihi lan iku tetep setengah saking sirahe malaikat Mikail. Ila qadamaihi tumeka marang delamaan lorone malaikat Mikail. Syu'urun utawi pira-pira rambut min za'faronin saking minyak za'faron. Pun wujute malaikat Mikail ket mulai sirah tu ngantek tu mekaning delamaan kali niki wujud rambut tok jenengan bayangno iku sak awak ket sirah tu delamaan iku rambut tok nggih. Terus kedadeane rambute niku tercipta sangka minyak za'faron. Tadi wangi ambune malaikat sinten malaikat Mikail rambute niku. Wa ajnihatuhu utawi pira-pira suwiwine malaikat Mikail iku min zabarjudin saking inten akhdara kang ijo. Terus suwiwine malaikat Mikail niku tercipta sangka inten sing warnane ijo. Dadi suwiwine warnane ijo. Wong teko zabarjud warnane ijo wae. Wa ala kulli sa'ratinan iku tetep ing ngatasi saben-saben rambut siji. Alfu alfi wajahin utawi sak juta wajah. Setiap rambute malaikat Mikail teng rambut niku ana sak juta wajah. Ket sirah tutuk delamaan niku rambut tok. Setiap rambut setunggal niku wonten sak juta wajah, sak juta rai. Lho ya apa wujude? Nggih. Mantun iku male wa fi kulli wajhin. Lan iku tetep ing dalem saben-saben wajah siji. Alfu alfi ainin utawi sak juta mripat. Terus setiap setunggal wajah sak rai niku wonten sak juta mripat. Nggih, dadi rai niku mripat tok ngoten. Jumlahe sak juta. Waya bekilan mular sapa si malaikat Mikail bikulli ainin kelawan saben-saben mripat rahmatan krana welas lil mudnibina marang pira-pira wong kang padha nglakoni dosa minal mukminina saking pira-pira wong mukmin. Malaikat Mikail niku sering mular nggih, dadi setiap mripat
sing wonten awake malaikat Mikail niku digawe nangis. Nangis lan apa? Krana welas dhateng tiang-tiang mukmin sing lakoni dosa. Nggih, dadi malaikat Mikail niku nek semerap tiang iman terus dadak nglakoni dosa. Niku kaya ngesakno ngoten lho. Lah iya awakmu iku kok kendel temen nglakoni dosa. Ngoten iku mular, sakno nek ndelok wong nek nglakoni dosa niku. Kon iku durung neraka jahanam iku apa? Paling kendel nglakoni dosa. Wong malaikat Israfil mawon nggih ya. Ketok neraka jahanam langsung lemes. Makane malaikat Mikail niku nggih ngoten. Kene angger ana wong mukmin nglakoni dosa, nangis ngoten iku. Ngesakno. Nggih, ngesakno. Wa fi kulli wajhinan iku tetep ing dalem saben-saben wajah siji. Alfu alfi famin utawi sak juta cangkem. Setiap wajahe malaikat Mikail niku wonten setunggal juta cangkem. Wa fi kulli famin lan iku tetep ing dalem saben-saben cangkem siji. Alfu alfi lisanin utawi sak juta lesan. Setiap mulut niku wonten setunggal juta ilat, setunggal juta lesan. Nek kula jenengan cangkeme siji lak ilate siji. Nek malaikat mboten, malaikat Mikail. Cangkem siji ilate sak juta. Lak gawedhe cangkeme. Kullu lisanin utawi saben-saben lesan. Iku yantiku bisa ngucap apa se kullu lisan bi alfi alfi lughatin kelawan sak juta bahasa. Setiap lesane malaikat Mikail niku saged ngucap kelawan sak juta bahasa. Nggih, dadi malaikat niku setunggal lesan nggih, padahal sak cangkem niku wonten sak juta lesan. Cangkeme niku padahal setiap wajah niku wonten sak juta cangkem. Lho niku lho, setiap lesan malaikat niku saged mengucapkan dengan satu juta bahasa. Ya pinter malaikat kanthi mangkulon jenengan. Nggih, masih gak tahu les bahasa wong sak lesane iso ngucapno 1000 bahasa, sak juta bahasa. Wa qulul lisanin utawi saben-saben lesan iku yastaghfiru. Nyuwun ngapura apa sekulul lisan Allah taala ing Gusti Allah taala. Dadi nyuwunaken ngapura apa sekulul lisan Allah taala ing Gusti Allah taala. Lil mukminina marang pira-pira wong iman wal mudnibina lan pira-pira wong kang lakoni dosa. Setiap lesan nggih lesane malaikat Mikail niki ben dinten beristighfar. Jalukno ngapura sinten? Jalukno ngapura wong-wong sing padha iman sing lakoni dosa. Dadi ben dinten kula jenengan iki dijalukno sepura malaikat Mikail nang Gusti Allah. Lah terus pun ngenten wis nek ngono aku gak istighfar wong wis dijalukno sepuro ae ambek malaikat Mikail ya aja jagakno. Nggih, mari ro keterangan ngenten gak gelem istighfar kok. Yen jagakno istighfare malaikat Mikail ae. Waya katuru lan netes. Mingkuli ainin saking saben-saben mripat siji. Apa sabauna petong polo apane alfakot rotin ewune tetes. Setiap meripati malaikat Mikail itu meneteskan 70 ribu tetesan air mata. Nggih mandi wong malaikat sing jalukno ngapura. Nggih katik ambek nangis pisan. Fayakhluqu mangkana lindadekaken sapa Allah taala Gusti Allah taala mingkuli qatratin saking saben-saben sak tetes didadekno malakan ing malaikat wahidan kang siji. Terus setiap tetesan luwe malaikat Mikail sing netes kala wau niku diciptakno kali Allah dadi malaikat. Setiap tetes langsung diciptakno Gusti Allah dadi malaikat setunggal. Ala surati Mikaila ing atase rupane malaikat Mikail alaihi salam.
Lah malaikat sing wujud saka tetesane luwe banyu luwe malaikat Mikail niku wujude persis malaikat Mikail. Yusabihuna halim maca tasbih. Sapa se malaikat Allah taala ing Gusti Allah taala ila yaumil kiamati tumeka marang dina kiamat. Wa asma'uhum utawi pira-pira asmane malaikat iku karubiyuna, malaikat karubiyun. Nggih, dadi malaikat sing tercipta sangka luwe banyu mripate malaikat Mikail niku diciptakno kali Gusti Allah, wujud persis wujude malaikat Mikail terus bertasbih dateng Allah ngantek tumekan ing dina kiamat. Sinten jenenge malaikat niku? Jenenge malaikat karubiyun. Dadi malaikat karubiyun niku wujude persis malaikat Mikail tercipta saka banyu luwe tangisane malaikat Mikail. Wahum utawi malaikat karubiyun iku akwanun pira-pira kanca li Mikaila kedue pira-pira malaikat Mikail alaihi salam. Tawa akwanun iku saged dimaknani pira-pira kang bantu li Mikaila marang malaikat Mikail alaihi salam. Wa muwakkaluna den pasrai sapa sekarubiun alal matori ing ngatasi udan, wan nabati lan pira-pira cecukulan, wal arzaki lan pira-pira rizki, wathimari lan pira-pira woh-wohan. Bon, tadi pembantune malaikat Mikail niku jenenge malaikat karubiyun. Nggih, tadi nek jenengan kepingin nang udan ya sing keh Fatihah nang malaikat karubiyun karo malaikat Mikail. Nek pamane nyirep udan ya Fatihah ana malaikat Mikail karo malaikat karubiyun. Udane cek gak didukno dhisik. Nggih. Dadi malaikat karubiyun iki pembantune malaikat Mikail sing dipasrahi Gusti Allah ngatur udan. Nggih, mangkane udan. Nggih, nalika udan niku donga mandi. Di antara mustajabahe donga niku yakni nalika mudune udan indanuzulil mator. Mergo napa? Setiap air hujan yang turun niki ana sing gawa, sinten? Malaikat karubiyun. Makane nek udan niku jenengan donga mandi, mandi-mandine donga niku nalika mudune udan. Nggih, mergo niku setiap tetesan air hujan iku ana sing gawa jenenge malaikat karubiyun. Paham nggih? Nah, jenengan damel badhean kon ngerti ya jenenge malaikat sing gawa udan. Gak ngerti jenenge karubiyun. Nggih, kok ngerti kon ngaji ngerti. Terus bak sing dipasrahe Gusti Allah napa? Bagian ngodot tumbuh-tumbuhan. Makane jenengan nek nandur napa-napa, lak mboten jenengan odoti dhewe sih. Nek jenengan sing ngodoti wae matek pedhot kabeh, urung gedhe. Tapi nek malaikat karubiyun sing ngodot ya sesuai. Telung wulan ya telung wulan panen. Wae gedhe ya gedhe. Tak katik jenengan odot-odoti dhewe gak dadi dandanan nek jenengan sing ngodoti. Wal arzaki sing bagian ngedum rezeki niki ya karubiyun. Terus sing bagian ngetokno woh kabeh tumbuh-tumbuhan sing ngetokno woh niku sing ngetokno nggih karubiyun. Ket mulai ngetokno pentil-pentil dadi kembang, kembang dadi uwa-uwa cilik terus gedhe-gedhe-gedhe. Nggih, nek mateng kuning sing ngecet ya karubiyun, nek matenge abang sing ngecet abang ya karubiyun. Nggih, jenengan gak katik ngecet-ngecet barang wis. Nggih, masih rasa kecut, rasa legi, sak maceme buah-buahan rasa-rasa kabeh sing menehi rasa niku yakni malaikat karubiyun. Gak katik jenengan sing maringi. Nggih. Niku jenenge malaikat karubiyun. Fama min sayyin
Napa niku? Fama min syai'in mongko ora ana utawi saking suwiji-wiji fil bihari ing dalem pira-pira segara wal asmari lan pira-pira woh-wohan alal asjari ing atasi dhuwure pira-pira wit wan nabatati lan pira-pira tetukulan alal ardi ing atasi dhuwur bumi iku illa wa alaihi tetep ing atasi syek malakun utai malaikat muakalun kang den pasrai sopo bihi malak dipun terangaken boten wonten nopo mawon sing wonten segoro nopo mawon woh-wohan sing onok duwur wit tumbuh-tumbuhan sing onok duwur bumi kuwabeh temriku onok malaikate sing jaga kabeh tumbuh-tumbuhan iku ana malaikate. Nggih, gak pindah-pindah. Nggih, mergo napa ya dipasrahi, masih senajan mung sak biji. Nggih, sing duka niku ceblok, duka niku jane ditandur. Nek pokoke anggere ana biji kok urip, niku berarti ana malaikate. Okay, maune wiji utawa biji terus akhirnya terbelah terus medal godhonge niku sing nyigar sinten malaikat hati-hati nggih okay. Makane nek pipis hati-hati nggih yeah. Wit dipipisi ngonten niku nang mriku ana malaikate makane mboten asal nggih yeah. Hukumi makro napa mipisi atau mengencingi tumbuh-tumbuhan utawa wit sing iso nguwa barang niku teng feke kan wonten hukumi makro mergo niki setiap tumbuhan apapun yang ada di atas bumi nggih terus setiap buah-buahan yang ada di atas pohon sedoyo niku wonten malaikate. Dan setiap air yang ada di manapun niku yo ana malaikate. Kula njenengan nek paham ngoten. Ya makane nek pipis yo golek nggon sing yo nang gone aja ngantek sak nggon-nggon mantu niku wit dipipisi ngoten niku mergo napa? Mriku wonten malaikate. Ya jare malaikat gak tak sentil ae untung kon. Dan niku. Peniku wujude sinten malaikat malaikat Mikail. Pun mekaten kang saged kula aturaken, mugi-mugi wonten guna manfaat maslahah fitni wa dunya wal akhirah. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadil habibil mahbub. Syafil ilal wa mufarrijil kurub. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma rizukna fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin wa ilhamal malaikatil mukarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aftah qulubana bi futuhil arifin wa nawwir qulubana bi hidayatil yaqin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'an katsiran halalan thayyiba bila ta'abin wa la mashaqqatin wa la dhayrin wa la nasabin wa la kandin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hayyina bi hayatil 'ulama wa amitsna bi maudis syuhada wa syurna yaumal qiyamati fi zumratil awliya wa adkhilnal jannata ma'al anbiya.
Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma la tad'a fina ma'na syaqiyya wala mahruma wala matruda. Allahumma akhtim lana bil iman واختم لنا بالإسلام واختم لنا بالخير واختم لنا بحسن الخاتمة على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت اغفر لي وتب علي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت اغفر لي وتب علي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت اغفر لي وتب علي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد